isu-isu mari adus kok weteng luwe yo. Enake maem opo? Sego kuning, pecel, opo lontong kuah yo. Gampang wis lek soal menu, sing penting dana isik dikondisikan. Cacaku sing ganteng dhewe di planet iki. Cak, adikmu sing ayu iki lho, kate njaluk dhuwit 10.000 ae, kate gawe tuku maem. Cak, age tangi yo, cak. Wetenge bulan peri, pengin tak isi pecel ambek begedel, cak. Cak, age tangi yo, cak. Bulan njaluk dhuwit 10.000. Engko lek ana susuke bulan balekno, cak. Cacak reka mesti lo nanti cari api-api gak tau ngerekon senengane kok golek tukaran naik golek rame cak bulan ini petengnya luwe tangi yo cak samean iki gak krungu apa pura-pura gak krungu cak tangi yo tak kaki apa lo cak. Sumpah cah, wetenge bulan ki luwe. Tak delok sampean di pawon yo gak ateng sogo. Cah tangi yo. Loh. Awake caca kok anyep. Ih. Iyo i anyep. Cah. Caca. Cah tangi yo, cah. Cah tangi. Cah. Cacak rek. Alhamdulillah langite cerah rek, gak mendung koyo wingi. Ma, opo lan? Cacake ku lho, Ma, turu tak gugahi gak tangi-tangi. Paling cacakmu ku kekeselen. Mosok kekeselen, Ma? Sampai tak bengoki lho, gak tangi-tangi. Terus awake anyep. Anyep yo opo sih, Lan? Yo adem ngono iku lho, Ma. Kono sok gawe omong lho Lan. Sumpah Ma, bulan ngomong jujur delokna yo lek gak percaya delokna yo. Iki lho Ma. Cak, tangi yo cak. Wis diparani matur. Lah wong cacakmu turune angler ngene lho Lan. Pak. Tangi Pak. Woi, tangi wis awan Pak. Pak. Iya Lan. Kok anyep? Pak, Pak, sampe gak apa-apa, Pak, Pak, Pak RT, Pak, Pak, iki temenan tak, Pak? Apa, Oma? Pak, iki temenan tak, ojo guyon, Pak, Pak, ojo ngini tak, Pak? Apa, Oma, cacake bulan? Cacakmu kono omor lan innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ojo ngomong ngawur sampe ma, ojo ngomong ngawur. Ojo ngomong ngawur, cacak gak ngerti. Sing sabar yo lan. Sing sabar yo. Sabar kok cepet tinggal lo aku ambil wong-wong pak. Gak mas, sampein besi, sampein besi. Sih sabar lah, aduh. Cak, tangi yo cak. Besi gak tinggal ngomongin matur. Gak dong, maka besi. Cacakmu gak kira tangi, wis gak ono. Cacak. Sabar. Cacak lu gak lelah, duk. Cacak lu gak lelah, ya sabar, duk. Kok apa nih wong nangis sih? Duk. Apa? Pak RT, le. Apa, Pak RT? Pak RT gak ono, le. Gak ono, le. Pak RT ku gak ono umur, le. Ojo ngawur sampe lek ngawur. Temenan ler, awak ya ajep kabeh. Lek gak percaya telon ler ayo. Ayo ler. Tangi ca. Tangi. Ojo dikono nolan saat terus sabar. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un.
Pak RT. Pak RT, Pak. Kapan kena umurnya, Mak? Bang Isu iku ler, aku ganti umba-umba terus diceluki bulan. Jare nih, Pak RT ini digugahi gak tangi-tangi ler. Tak delok wis anyar keambaan ler. Kak Yong Kopa, ya Allah, ya Allah, Pak RT. Aku tak ngabari wongo mama, tak kongkong ngabari warga. Pulang jokon ma, pulang ya Allah. Sabar yo lan. Ora. Ora mau cari nak lambi sing kenan, Dok. Oke, Dok, salin nak. Iya, Ma. Iya, nak, salin iki. Opo Mbak Lel? Pak RT, Rat. Pak RT kena omong. Masak Mbak Lel? Iya. Ono opo Mbak Lel? Sus Barok, hari ini kamu jangan kerja ya, kamu izin ke bosmu. Kenapa Mbak? Pak RT. Pak RT apa Mbak? Pak RT kena umur Sus. Hah? Kena umur? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kapan kena umur ya Mbak Lel? Sekta Sus, Pak RT kena umur. Wes dangdang omai Pak RT oh. Ya Mbak, abisnya aku nyusul. Alamat iki biodo tandang gawe. Lakaran RT ku lapose mati barang, ngribeti tonggo ae. Heh, mulutmu. Namanya manusia pasti mati. Kalau orang mati ada tanggalnya di kalender. Semua orang yang mau mati pasti persiapan dulu biar gak ngeribetin tetangga. Ayo ke Pak RT. Iya, iya aku sing kate pipis nang jeding. Dan nyusul. Iya, iya, Rok. Sik sing sabar ya bulan. Tetangku mati temenan sama Lela. Sing ikhlas ya ndek. Aku gak tega mati lo bulan. Terus iki ya apa ngehubungi keluarga nih. Aku ya bingung lah. Rob, Mbak Lela minta tolong ke kamu buruan ke pos. Pinjem peralatan kematian ke Karang Taruna, kabarin warga, bilang kalau Pak RT gak ada umur. Oh. Ya, sabarlah. Iyoi mati temenan. Ada apa Mbak? Kon niku Pak RT gara umur iku lho. Ada apa? Ada apa? Kon kaya mandi kok lemah lela. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Nes Pak RT udah gak ada umur, Nah. Mbak Lela minta tolong hubungin keluarganya Pak RT, Nes. Lewat apa, Mbak? Ya lewat telepon. Lah, nomor teleponnya keluargamu piro nduk? Jadi hubungi ambek Anas lan. Bulan gak ero Mama Lela. Nomor keluargae bulan. Ono e meh di HP ne cacat to. Di HP ne cacatmu nduk. Di kamar ma. Lo iki ma HP ne cacat. Gini kayak no Anas. Nas telepon no. Berapa passwordnya lan? Bulan gak ero. Aduh ya apa HP-nya di password, Mbak? Oh, udah bisa, Mbak, kebuka.
nyata lo nih lo bos. Sopo lan, jenenge keluargamu sing iso dihubungi sopo? Kole ono jenenge Bude Hesli. Hesli ku mbake Caca. Kole ono nas alon-alon. Jenenge Hesli. Oh ini ada Mbak. Teleponen le. Sing sabar ya nduk, sing ikhlas, sing tabah. Gak nyambung Mbak manggil. Maksudnya HP-nya gak aktif. Terus ya apa malah ngene Mbak? Coba lagi Nas, coba lagi. Ya apa iku terusan keluargane gak kena dihubungi. Ya apa iku bingung wis. Gak bisa Mbak, gak nyambung. Terus ya apa? Sopo maneh nduk, keluargamu selain Bu Desli sing iso dihubungi sopo nduk? Karo bulan Mama Lela. Karo bulan Caca telepon-teleponane mbek Bude Hesli to. Terus ya apa iki lelek keluargane kono sing kena dihubungi terus ya apa? Sopo sing ngurusi jenazah ele? Kamu ganti-ganti baju sana, ganti baju. Pakai sarung. Ma, aku tak nang ngarepan. Tak rundingan ambek wong-wong penake ya apa? Aku dhewe ya bingung. Keluargane Pak RT gino sing iso dihubungi. Yonduk, Mama Lela tak ngurusi ambek wong-wong yonduk. Yo Mama Lela. Kapan matinya Nas? Barusan Mas, pagi ini lho. Sakit apa RT? Kurang paham aku Mas. Setauku Pak RT itu sehat-sehat aja. Walah Pak RT, Pak RT. Rame Mas, ini sampe lapor rame. Lah ya opo Mas aku ngenteni budi ora teko-teko sampe aku keturun. Amit-amit. Iya Mas yo. Iya Mas monggo Mas. Aku gak sida butel kok. Cukup. Ayo rat, kau ni ku isot agak. Oh janda anda, lenda anda, ku gak cukup dek dalam dure peduso. Cukup dek kalau menonang raimu ku. Gangan, ojo lemot-lemot. Lel, nasibku ku apes temenan si lel. Biyen, ditinggal bojoku mati. Saiki, aku kaya jeda ambil Pak RT. Mati pisan lel. Ancene awakmu iku manusia keramat. Sopo ae sing cedhak awakmu pasti apes sial. Buktine awakmu dhewe crito iku mang bojomu biyen mati. Saiki Pak RT cedhak awakmu melok mati pisan. Awakmu lek ngomong sing genah, kok iso sing ramat-ramatno aku? Sus, kondisi duka iki sus omonganmu direm titik iku lho. Ana wong ngaji nek jero. Mbak Lela hati-hati lho yo, aja cedhak-cedhek, wedine engko apes. Buktine sampean saiki loro-loroan. Ajar susi ku anjir, kurang ajar. Wes Mbak Sus, wes. Opo, menengo kon timbang tak jambak mari iki melok-melok ae. Sampai kelupaan Nas, coba telepon Mas Fikrel. Bilang gimana Mbak? Ya bilang pelan-pelan biar gak kaget. Mas Fikrel, Pak RT gak ada umur gitu loh. Ya Mbak. Ya Mbak Lela tak ngurusin yang lain. Eh Mbak, Mas Takim gak dikabarin juga ta? Takim? Kabarin Mbak, gimana pun Mas Takim itu juga temannya Pak RT. Ya nggak apa-apa, kamu punya kan nomornya Mas Takim? Punya Mbak. Ya wis kabarin dua-duanya ya. Ya Mbak. Ica, situ Ica. Ya Mas. Loh,
Frankie kok ono gene, Cak? Apa-apa kan kadung iki. Ngowo ta sampe niku arwae lek gak iso bali nang kuburan ya opo? Awas tikungan tajam. Pelan-pelan. Matun, iki mayite Pak RT diadusi dek ini ya. Sesewan tak takokno ya. Pak, iku mayite didusi dek kono apa? Iya wis Mak, nek situ ae cedhek sumur lho Mak. Oh ya wis Mak, tak rijikane sik, iku lek wis siap tak kabari. Enggak, ojo digepuki ngono, didokno sik ae. Nyongko Mak, Pak RT iso secepet iki, padahal wingi sik sempet jauh kopi nang aku. Mbak Lel, iya Lel, mangkane wingi ku ngomong nang aku, sampean sing pinter-pinter jaga awak yo Mak. Mungkin iku pamitan yo Lel. Iya Mak. Apa omane bulan iku? Ayo Mak, bulan apa? Oh iku. Kacau memang lelah. Loh, Mak, semangkut Mak. Lan, Bulan, aduh anak minyak kayu putih gak di sini yuk. Lan, Sus, Susi, Sus, tolong kok Sus, jokok anak minyak kayu putih di kamar Mbak Lela Sus. Saatkan Sus, Bulan semangkut. Oke. Duka Bulan iku semaput barang, nambahi wong panik kae. Mbok yo gantian cek cacake mati iku dikubur dhisik, baru kon semaput-semaput to, Lan. Ayo nduk, tangin nduk. Iki Mbak Lel nyek kayu putine. Suwun Sus. Lan. Lan. Bulan. Lan. Cacak Allah lela. Ya Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya nduk, seikhlas ya nduk. Mas Kral, Pak RT. Kapan gak ono Mbak Lel? Ya mang isu iku Mas, aku yo kaget mang disusul Maktun. Dikabari moro-moro Pak RT gak ono umur. Walah pak, umur sampean si enom, gak loro, gak opo, wis gak ono ae. Sampean melbu Mas Kral, sampean melbu Mas. Sabar Mas Kral. Kapan rok Pak RT gak ada umur? Tadi pagi Mbak, dari mana sampean kok baru muncul? Baru pulang kerja Bu Rok. Ngobrol ambil bojone wong. Apa sih Sus? Kok ini kok ngobrol ambil bojone wong? Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Jam piro wafat iki? Isuk mang ya. Deres pisan. Sopo piye sing nduk kuburan? Ono cak wong arepan. Dikubur ndik polean ngono. Nah, yo ngono. Ayo sing lanang-lanang ndik karep iki lho. Rene yo, dadi wong lanang ku sing cak-cak. Ayo wong ngono aku masang terpali ke hutan. Dinuwun. Sedekah. Yang hujan yang kasihan Pak RT. Iya, Yang. Mosok kate dikubur saiki. Nah, terus Yang. Dadi wong lanang iku mbok metu-metu kene lho ngewangi meneng ndek jero ae. Kim cangkemmu ki menengo. Opo-opo mancen bener. Meme ndek jero longgo ambek naik-naik sae kabeh ya iso ya Wan ya. Iya Cak. Mbose Cak sembarang wis. Ayo ayo. Wis cukup mek balik tok iki. Kembangin hilbono saiki ya. Iya wes, nanya apa?
mas, aman-aman. Pak RT secepat iki. Eh, Banyu. Ya, Cak Kim, alon-alon. Keluarga sing ngadusi. Kanu sing teko, Cak, keluarga ae. Kok iso kanu sing teko ya? Apa sih, Wan? Enggak bisa dihubungi, Mas. Oh, ya wis aku sing mewakili yo. Yo. Lah Cak mati sapa sing duwe bulan? Sabar, Lan, sabar, Nduk, wis takdiring. Cacau mati kan tinggal no opo-opo. Warisan yo gak, Ma. Bulan emma katim balik ning desa mana kasih ketemu Anes karo Reza. Tapi ono enake le Cacak mati, Ma. Le bulan PSN genok sing nyeneni mana. Kalau ngomong ngono. Ikhlas nduk, Cacake wis ikhlas no yo, Nak. Mbak Lel, arek sing ngeduk kuburan iku lho, paling aku jari ewul. Hah? Luwe. Ya apa Mbak Lel? Ngene ae kon yo, arek-arek sing ngeduk kuburan ditekokno pangsit Mbak Pone saya. Mbak Lela kate masak yo koyo ngene. Kate budal nang pasar yo gak kober, udan iket mangkak mandek-mandek kuan. Wis pesenno pangsite Mbak Pones, engko Mbak Lela sing bayar. Wong kini lu wedoke kurang kompak, Wan. Foto-foto wong lanang sing kompak. Kate tuku panganan ah Mbak Lel. Iya, Mas, gawe sing ngeduk kuburan iku lho. Wis pesenno Mbak Lela sing bayar akeh. Okay. Iki lho, Wan, gawe tuku pangsit kabeh. Piro iki, Mas? 150. Gawe tuku kabeh. Iya, Wan. Yo lek sak pikep, Mas. Wis gak apa-apa, dum-dum sing padha nyelawat ae lho sak tindak. Yo wis tak budal Mbak Lel. Iya. Mas sikit mas, tolong ewangi lempiti mas, mari kita langsung bodang ngarep. Wis duk, wis duk. Ini Mbak Lel. Iya mas Fik. Caca, ojo mati. Wis lan, cuk. Samen dan pipis. Samen ya Mbak Lel. Romantis yo. Ngoyoe leren diterno. Apa isi omonganmu iku? Iki momen duka akeh wong iku lho. Wis ero lek momen duka, kok gak Fikral ae sing mati kok Pak RT. Kok gak awakmu ae sing mati? Lah apa ngongkon Mas Fikral? Kon kan wis mati ati mati pikiran, kari mati awakmu tok. Mana mas, keluarganya belum ada yang datang. Lek ngenteni keluarga nih Rok, selak udan mana selak bengi gak dikubur-kubur malah. Mas, ini keluarganya Pak RT telepon. Kasih ke keluarganya mas, kasih ke bulan. Bulan, ini Bu Desli-nya telepon. Halo, Bu Desli. Ini Bulan. Caca gak ono umur Bude. Iya, Caca mati temenan, gak iso urip maneh. Sampeyan ndang rene yo Bude Asli. Soale Caca kate dikubur. Halo, assalamualaikum. Nggih, Bu. Nggih. Berarti niki dikubur sak niki mboten napa nggih? Oh, nggih, lek ngoten nggih. Nggih pun. Waalaikumsalam. Wan, kuburan iki siap tenan alesan. Siap, Cak, jower upul. Ya wis, lek ngono aku mewakili keluargae Pak RT pengen ngomong nang warga kene, sing seumpama Pak RT selama hidupe duwe tanggungan utawa utang diomongno saiki. Kana ta iki? Ikhlas tenan ta, Isan? Aslinya itu tanggungan, Mas, dengan aku, Mas. Tanggungan apa, Mas? Ya duit, Mas. Jumlahnya ya lumayan. Oh, berarti selama hidupnya Pak RT di Dunyon, duit tanggungan nang Mas Rafli.
Mbok tolong disampaikan nang keluargane lek Pak RT duwe tanggungan nang Mas Rafli. Mas Rafli, urusane sampean kuwi ambek aku yo. Tanggungane Pak RT aku sing nanggung. Yo, Mas. Alhamdulillah. Yo wis berarti lek ngono Pak RT gak duwe tanggungan di dunyo. Ayo saiki awake dhewe bareng-bareng budal. Bismillahirrahmanirrahim.